wong taun-taunan kawitan anggonku omah-omah karo dheweke mujudake taun-taun kasangsara. Ningkahan pawitan bonek bondo nekat. Lah kepriye wong aku lan Mas Yoyo padha-padha wong ora duwe. Ningkahan wae climen bubar saka KUA banjur slametan met. Cukup ngaturi tangga teparo supaya nyekseni lan mangestroni anggonku mangun bebrayan karo Mas Yoyo ngono wae. Rikala jaman loro lopo kuwi Mas Yoyo kuwi isih dadi kuli bangunan. Laden tukang batu melu Pak Litugina bojone Bibik Tumini adik uragile bapak. Dene aku sinau bakul pitik yen sore mubeng golek dagangan. Pawitane mung percaya-percayonan, paling tak wenehi tali gunem sethithik-sethithik. Isuke pitik-pitik mau tak dol ning pasar kang adohe udakara 4 kilometeran saka desaku. Lan bareng wis mulih saka pasar, ganeping duit pitike wong-wong mau lagi tak perke ing omahe dhewe-dhewe. Wayah bubar magrib lagi wae aku enak-enakan ngeluk geger sinambi golek angin ing lincak ing emperan ngarep omah. Mas Yoyo kledang-kledang nyedak bingar polatane sajak kalgan. Dik Yami, cocok lho impenku. Celatune karo lungguh ing sandingku. Impen kaki-kaki sing njaluk gendong winginane kae tumus. Dek mau esuk aku entuk pusaka, Dik. Hah? Pusaka apa kuwi, Mas? Saka ngendi, Mas? Pitakonku ngoyak selak kepengin ngerti. Saka kampunge Pak Harjito, cedhak punden desa. Rikala kuwi aku lan kanca-kanca lagi nduduk pondasi kanggo omahe Mbak Lia putrane Pak Harjito. Kanca-kanca padha gidru-gidru jarine weruh ula ngleker ing ngisor watu. Nanging bareng dak setetekake miturut panyepangku, aku malah weruh wujudan keris. Keris keprojoling tembungku latah. Heeh, keris mau banjur dak jupuk. Nanging jari kanca-kanca aku nyekeli ula. Ing kono Pak Litugina kandha yen pusaka kuwi jodoh kanggo aku lan dikongkon nyarawedikake marang Mbah Sronto, dukun wetan kutha kang mumpuni babagan tosan aji. Lah Mas Yoyo wis sowan Mbah Sronto? Wis, Dik, wayang asu mawon. Mas Yoyo terus nyritakake anggone sowan Mbah Sronto kang ngandhakake yen keris kuwi aran naga runting, tangguh Demak utawa gawean jaman Demak, katitik saka sikutan utawa garapan lan sipate keris kang wingit, wesi semu teles lan pamore ngambang. Sepuhe apik digawe saka wesi trate kang ireng lumut. Dene angsore adem ngerjekeni lan adoh saka pialaning liyan. Wah, yen ngono cocok ya, Mas. Nggo awake dhewe. Iya, Dik. Malah yen nitik pamore, aku yakin yen kuwi mesti ngerjekeni tenan. Pamor segara muncar, rezekine awake dhewe bakal kaya banyu segara, muncar-muncar cahyane lan ora ana asate. Mas Yoyo nuli menyat saka anggone lungguh. Aku banjur digeret mlebu kamar, dituduhi keris kang dibungkus mori putih oleh njupuk saka jero lemari. Iya iki lho, Dik, keris naga runting tangguh Demak. Mula Dik Yarmi kudu melu-melu ngopeni, awit pusaka iki ing wektu-wektu tinamtu kudu dijamasi, ditausi dahar lan dikutuki. So, yen awake dhewe wis ketrima uripe, bisa sugih, pusaka iki ayo padha digaweke wadah sing apik, kotak kayu, sono keling, mawa ukir-ukiran gambar naga. Ah, ya mung keris sak lumrah ngono wae, dadak ngeluwi panyondrane. Pambatinku meruhi wujudaning keris
kang wilane isih wutuh, ora ana kang gripis utawa gigrik. Adapur luk songo, pamore katon ngambang njlarit-njlarit cetha ngombak banyu. Wong sethithik-sethithik aku uga rada ngerti perangan-perangane keris, awit jaman cilikanku biyen saben pendak wulan sura aku asring weruh simbah lanang disraya wong akeh ngumbah utawa marangi wesi aji, cundrik, keris, tumbak, wedhung, luwuk lan liya-liyane. Kepriye ya, tenane wae aku ora pati nggagas bab ngono-ngono wau. Patokanku ya mung percaya marang Gusti Allah, nindakake dawuh-dawuhe sarta nyingkiri larang-larangane. Lan kang baku aku nyambut gawe sing halal, merga penggawean halal iku mulya. Nanging sok mengkono aku kudu pangerten marang bojo. Arang bojo kuwi ibarat pangeran katon, dadi aku wajib ngajeni lan nuhoni sakrenah perintahe. Nyatane bareng Mas Yoyo wis duwe keris naga runting, uripku dadi sarwa gampang golek sandang pangan, kuat dandan omah kang biyen gedhek pring dadi omah tembok cilik cekli. Durung ganep 5 taun wae uripku katon mapan. Mas Yoyo kang maune mung kuli bangunan, mundak tatarane enggo dadi mandor bangunan, dadi wong kapercayaane anemer. Tumpakane sepeda motor lanang Mega Pro wetone anyar, kang gawe saya lancar anggone nyambut gawe. Aku dhewe tuku sepeda motor bebek, barange isih mulus lan model ora pati kari. Pancen tak menake amprih luwih jembar tebaku lan saya akeh entuk-entukane daganganku. Nanging terus kepriye bacute? Mula bener nalurne manungsa kuwi jare mundak derajat salin srengat, mundak bondo saling siaga. Buktine bareng wis mapan uripe, neko-nekone Mas Yoyo banjur milang-miling golek tanding. Nanding rupa, nanding rasa, pawadane jare golek turun. Dupahe aku ora anak-anak kang entek-entekane Mas Yoyo kecantol rondo kempling Kulon Pasar. Kat kali kat aku nekat dak labrak, nanging aku malah kisinan. Jebul Mas Yoyo wis ningkah siri, kok bisa ya? Mongko tanpa lilahku lan njaluk tanda tanganku. Oh Mas Yoyo, layak saben-saben kok melipar-melipir omongan. Jari aku sing gabuk, sing kandunganku garing kepanggang gaji, sing bokongku sak tampah, sing nek aku omong kaya grontol wutah. Ah, mbuh, wis to ora kurang oleh nyacat. Mongko pawakanku iki semok, wewek, sarentek. Iya wiwit kuwi dina-dinaku dak rengga panangis lan panelongso. Pangarep-arepku putes, nanging ing wektu kepepet ngono mau aku lagi kelingan marang Pak Lik Tugino kang prasasat kaya wis dak lalekake. Mula aku banjur nangisi Pak Lik Tugino dak ajak sowan Mbah Sronto menyang wetan kutha nyuwun baline Mas Yoyo. Mula olehku nggawa pisungsung kanggo Mbah Sronto kepara dak kladuki, semono uga amplope dak arah-arah supaya Mbah Sronto melasi aku, mulihke rumah tanggaku. Mas Yoyo medhot tresnane Maimunah terus bali ning rangkulanku maneh. Pak Lik Tugino kaya kami walasen marang aku, katitik pasmone kang ngemu prihatin. Sarene kang dadi dadakan gonjang ganjinge rumah tanggaku kuwi keris naga runting. Mula Pak Lik Tugino mrayogake supaya keris digawa. Aku ora entuk nggawa sepeda motor dhewe lan dikongkon mbonceng dhewe wae. Sumelang yen ana apa-apa, merga pikirku lagi ruwet. Kaya mangkono pratelane. Walah jan berku tenan gawanku.
Gancaring carita bareng wis ngadhep Mbah Sranta, keris naga runting banjur diunus kanthi sareh lan dijenggelengi setiti banget. Tenane Yoyo ora kuat cobane. Keris naga runting iki watake uga kinasian ing wong wadon. Biyen Yoyo ora wis tak wanti-wanti dheweke bakal kalis godho asmara waton pendak 1000 dina. Kerise dikonyoh gaji kidang, diwur-wuri bubukan balung manuk platuk bawang, oyot wangi lan jahe abang. Mbah Sranta aweh katrangan sawise ambekan landung lan mrangkakake keris naga runting. Wah, yen ngoten Mas Oyo mesti kesupen, Mbah. Kedahipun piyambakipun rak sampun netepi syarat 1000 dinten menika kaping kalih. Wong etan kula keris naga runting menika wonten griya kula sampun langkung 6 taun. Ning kula dereng nate sumerep Mas Oyo nyepakaken syarat-syarat menika, Mbah. Aturku Blaka Suta. Ha iya iku sing marai. Mula sacepete tetep ana syarat-syarat kuwi. Mbah Sranta leren graya-graya njupuk barang saka jero laci meja. Bacute lan nyo iki gembolan kanggo sabuk. Mengko tengah wengi kowe adosa kramas banjur ngadeka ing tengah latar kanthi ngungkuri omah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya Yoyo diparingana eling. Percaya ora nganti sepasar Yoyo mesti mulih. Wekasane bareng wis rampung urusane, aku tumuli pamitan lan nyuwun puja pangestune Mbah Sranta. Rasa-rasane omahku kudu dak jangkah-jangkau karepen enggal tekan lan nindakake jare perintahe saka Mbah Sranta. Mula Pak Litugina tak kongkon gelak lakune sepeda motore. Nanging sawise mlebu kutha, sepeda motore malah dienggake ning hotel Melati terus njujuk ning enggon parkir. Sirahku krasa gleyeng yar, tensiku mesti munjuk iki. Nek wis ngene iki kudu tak anggo ngaso. Nek ora bisa ngaso, rak mbebayani banget. Bisa tiba blahik mengko. Omongane Pak Litugina memelas. Aku blangkemen ora duwe ukara kang saktemene kudu tak ucapake. Sirahku dikebaki maneka pikiran, mikir kepriye anggonku kudu nindakake perintahe Mbah Sranta. Mikir Mas Oyo isih ketambahan kudu ngadepi Pak Litugina kang munjuk tensine. Otot-ototku kaya diunusi. Temane aku kaya kebo dikeluhi. Mung manut sak lakune Pak Litugina. Lebar check-in ing resepsionis hotel lan nampa kunci kamar, aku gagian diglendeng mlebu kamar. Saklebare ngunci kamar saka jero, Pak Litugina banjur ambruk ning peturon. Aku bingung kudu tumindak kepriye. Entek-entekane aku terus lungguhan ning pinggir peturon karo ngenyet-ngenyet awake Pak Litugina kaya nek aku mujeti Mas Oyo ngono kae. Sak pandurat gawang-gawang katon wayangane Mas Oyo kang lagi ngumbar esem. Kumesar atiku. Kowe iku tiru wae bibikmu, ujare Pak Litugina karo jenggelak terus lungguh ngadep aku. Manteng panyawange. Sorot mripate momot 1000 pangarep-arep kaya mung aku dhewe kang bisa nuruti kekarepane. Wong omah-omah kuwi sing dipikir sing cedak-cedak wae, sing ana sing diadepi. Tegese wong omah-omah iku aja mikir sing wis-wis merga kabeh wis mungkur, lan aja mikir bakal piye merga durung kelakon. Mula pikira sing cedak-cedak wae, sing ana sing diadepi saiki iki. Bojo iku nek ana ngomah, nek ana paran mbuh kono ora urusan. Ngono yar, dadi atimu bisa sumeleh, rumah tanggamu ayem tentrem. Sakala awakku lemes, raiku kemranyas lan mripatku panas, atiku kobar dening ubaling geni nafsu
karon jiwa kang mlethik saka grenjet osiking atine Pak Litugina. Tumindak dudu temane aku maknyut kelangan rasa eling, banjur gapyuk ngrangkul Pak Litugina kenceng banget sinartan ambroling luhku. Pak Litugina, panggirsaku lirih kanthi swara kedher. Cengkir gadingku kang wis kapang nyawiji ing dadane priya, kaya ngrasakake geter gumuruhing ati lanang kang ngrangsang kapang-kapang. Lan ora antara suwe bondo pangaji kang dak emi-emi barang darbeku siji-sijine kang dak sengker kanthi aris iya kerisku kelakon gripis dikrikiti walang kadunge Pak Litugina, wong lanang kang umur-umurane 50 taun punjul, kang wis dianggep kaya bapakku dhewe. Amit-amit aja kepethuk, aja kepranggul maneh, cukup aku dhewe kang ketanggur. Aja ana kang melu-melu nglakoni. Oh Bibi Tumini, Mas Yoyo, apuranen aku, Mas. Sabacute bareng wis metu saka hotel Melati, raiku kaya gedabul kebak reget lan ngedibel saja abot. Bayanganku kaya ana leksan driji panuding kang diconcongake ning mripatku. Lakuku ndingkluk ditekuk isin kang ngumpuk-umpuk. Saka panganggepku, aku wis dudu Yarmi maneh. Aku wis dadi gegedeging bumi, gelah-gelahing jagat, bojo bejat, pengkhianat. Ana dalan aku njegideg bunek ning boncengane Pak Litugina, rasane kaya cedhak pawon obongan bata, gerah keris naga runting kang winadahan kotak kayu sono keling mawa ukir-ukiran gambar naga tak kekep kenceng ning dadaku. Tak nggo aling-aling dimen ora gepok senggol karo awake Pak Litugina. Lan bareng tekan omah, sandang panganggoku njaba njero tak wadahi tas kresek, tak gawa ning pawuan, tak siram linyun, terus tak obong. Aku nulih kramas, ora dadak ngenteni mengko tengah wengi kaya perintahe Mbah Sronto, nyuceni keris gripis merga dikrikiti walang kadunging Pak Litugina. Duh Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangaksami panjeriting jiwa sukmaku luyu. Wusana kanggo nyingkiri anggonku tansah dioyak-oyak rasa rumangsa dosa, aku banjur nekat daftar TKW menyang Malaysia. Sepeda motor lan priasanku tak dol kanggo sangu. Pamujiku, muga-muga ora ana wong kang ngerti yen satemene olehku minggat mono merga wirang dening pratingkah ora kaprahe Pak Litugina. Nanging wong-wong mau mesti padha nduga yen olehku lunga merga digawe lara ati dening Mas Yoyo.